Thank you.
sarang awak dhewe nek sing lagu kanak-kanak karo wis dewasa iso mari ora apa-apa ya nek iya ya sepurane ya kabeh kanca kabeh aja dicuri cilok ya aja. Ya, ibu cair dikit kaya kono sing mecut-cut dadak kaya aduh sajane dendam opo ya sing mecut dendam opo ya kaya arek iki arek sekolah PAUD sakno tenan lah ora apa-apa tapi aku kok bali tak bales karo arek mendadak milur barang piye iki iya sajane dendam ya kuwi anak ilmu no aja ngasih dadak. Aduh. Rodo minggir celeng. Cok celeng. Kenceleng. Alah sih. Celeng kok celeng. Kenceleng besar. Nah. Iya. Nah. Kuih anu. Nah. Cok dipangan nih cah. Orang milih. Nah. Orang apa lagi? Orang apa lagi? Ngasih banget ini tuh. Ini Pak Babinsa dari sini. Ini Pak Babinsa. Ngantos wilur-wilur. Masya Allah. Orang, Pak. Oh, orang. Oke, bekas pijol, Pak. Orang jut. Tak apa-apa. Iya. Dunia ini lo ngerti. Ngijem-ngijem barang. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya. Orang saru. Ini sangu ini gede, tapi dadak jauh-jauh dicang-ngijem, Pak. Ya ngono. Ya. Apa super. Oh, pasti kon ngene. Ya gak ngono, sing kok nek bengi. Apa? Hah? Kon nyium. Asum. Hah? Engko nek peteng, gak ingu nek oleh. Iki lakune kuwi ngene kok. Ceritanya wayang jamini kecil.